Ot etel hoa, bis canda sejuluk cek mati cereng aku gue. Eh ampuh tondasku. Tak kira watu eh, watu cengelmu. Eh melentong ki, nawang nonton disaut dikeprok ki. Nyatane ratune semaput to, mampun mampun to ora. Genti kowe, Gong. Wadi aku. Aduh, adang. Aja mlayu. Aduh. Uyu. Wela, andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira nek andang lemu. Adine nolo gareng ya yo. Mudiar. Meniki cah ampuh ora mengendahi ndo. Kakakmu mau sing cilik mau endahi ndo. Aku sing ora endo. Wong gedhen awak. Mudiar. Yo. Hoi. Wah. Edian gagang mempeng tani. Terus le, wah aku seneng delok. Ah, mudiar. Wah, ayo. Wah. Loh, ndobel ya men. Tenang Gong, tenang Gong, tenang tenang piye wis rada mumet e. Mas ya. Oh, oh, eh. Oh, eh. Oh, eh. Ah. Ah. Tru. Hah? Tru. Piye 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 Gong piye? Mati we. Ono kawan arek wangi bendane mati mboko si ai. Iya. Ut ut wat. Iya. Iya. Wah syat. Iya. Ut wai. Iya. Wah. Gong. Gong. Gong orang began. Gong. Mau nek ora kuat awake iki rasa gelut to, Le. Kowe kenapa, Gong? Kok ora mbegan? Tak juga kesega ya, Gong. Heeh. Oh. Al-Fatihah kujuk kisena Nugroho. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ngas gandanyo. Oh, in maweh raras renaning driya. Oh, kadanging pun ngagang Yayi Surya Kethu apa dene Kalinggar Prana sarta ning Patih Surata jenenge ingsun nganake pepanggihaning para kadang Sentana Nayaka lan Punggawa Maespati sayektin orang rembuk perkara negara Maespati jernyatane negara Maespati wis katon ayem tentrem nir ing sambikala akeh sanggihaning para kawula ingkang padha urip kebak ing karukunan. Ora ana ingkang padha regejekan satemah kawawa hangangkat marang kalindraning sun nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu kabeh mau katondo nggone wegi lan wasis kadang-kadang kumranata sagung para kawula sartane nindakake marang parentahing nalindra
Mula ping sampun paduka dawuhaken badhi kula candhi nggo jimat Koko Prabu. Lho. Mula ping sampun paduka dawuhaken badhi kula candhi nggo jimat Koko Prabu. Patih Surata wonten timbalan. Ingsun nedha nrimo dene sira Patih Surata ingkang tansah bisa minangka dadi wrangka nata ingkang becik. Ketitik krana Patih Surata ingkang tansah dadi lantaran pangandikaning Nalindraing Maespati satemah kawasa manata sagung para kawula dasih Patih Surata. Menawi sampun paduka dawuhaken estunipun ingkang abdi namung nindakaken kewajiban supados sak mangke mboten kalepatan wonten ngarsa paduka Gusti kula sanata. Iya ya, Patih Surata. Dene ingkang wigati angka loro. Yayi Surya Ketua apa dene Kalingga Prana? Ngerti ya? Lamun jeneng ingsun nganakake parepatan sayekti nalika dina ingkang kepungkur Nalindraing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasra nampa nawala saka negara ing Magadha tanonolya kejaba amung saka Sang Prabu Citrasena dene surasaning nawala bareng ingsun surasa urut sawiji-wiji tulis ing mapan jroning nawala sinuwun Prabu Citrasena ing Magadha nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng klawan Nalindraing Maespati krana pokal gawening Nalindra sewu negara ingkang bebasan angepung wakul baya mangep negara ing Magadha disababake Prabu Darma Wisesa ing minangka dadi tetuwangganing Nalindra sewu negara kepingin anggayuh Dewi Citrawati kadange werda Nalindraing Magadha Prabu Citrasena. Yayi Surya Kethu ing mengkono panjenenganing sun darbe pancatan nggone ingsun bakal amboyong marang putri ing Magadha Yayi Dewi Citrawati sarana panjenenganing sun budhal marang negara ing Magadha ingkang wigati nyingkirake ratu sewu negara ingkang wis bakal ngepung negara ing Magadha Yayi Surya Kethu dene jeneng ingsun nglumpukake sagung para kadang-kadang ingsun ana ing kedhaton negara ing Maespati sayekti mung kepengin nyuwun iku pertikele kadang ingsun sakabehe pisan munggo kepiye penemune Yayi Surya Kethu Kalingga Prana apa dene Patih Surata lamun Nalindraing Maespati jumangkah ana ing pabaratan amambengi keparenging Prabu Darma Wisesa ing minangka dadi makutaning ratu sewu negara Yayi Surya Kethu dunamit pasang kaliman tabit kinebina ing ladune dumawaing tawang tuwang sinuwun mboten nama kula badhe angremehaken dhateng paduka Gusti kula sanata miwah agengipun kula badhe angias dhateng kekiyatanipun pepunden kula Prabu Sri Arjuna Sasra menika babar pisan mboten namung menapa inggih sanget dipun perlokaken paduka mandhap saking dampar tumuli tedhak wonten negari Magadha jernyatanipun Punggawa Maespati menika kathah sanget ingkang pantes minangka duta paduka mangrurah Nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magadha kalebet ingkang rayipun Surya Kethu upami kula menika nampi palilah tinuding dhateng paduka Prabu Sri Arjuna Sasra supados kula mangkat bidal wonten negari Magadha kula mboten badhe selak tertentu kula ngendikane menawi dados dhawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun semanten ingkang lari Koko Prabu ing raipun Kalingga Prana sampun ngantos Nalindraing Maespati ingkang rumagang karya cekap utusan dhateng ingkang raipun Kalingga Prana kula sagah nyingkiraken Nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magadha samangke menawi saged kelampahan amboyong dhateng pun Dewi Citrawati tumunten badhe kula pisungsungaken dhateng kek sinuwun Gusti kula ing Maespati Kanjeng sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra diweji samun malih kadang-kadang paduka nadhari ngabdi kepatihan bebasan remuk kasawurna butung kabandhemna kula sagah minangka dados wakil paduka Gusti kula ingkang sinuwun tedhak utawi sowan dhateng negari Magadha nyingkiraken Nalindra sewu negari ingkang ngampung negari Magadha sinuwun Patih Surata ya ingsun nedha nrimo ingkang banget dene semono kesaganing para kadang namung yen to ngelingi ana suwiji-wiji ingkang minangka dadi panjangkaning ingsun apa ora jeneng banger bacin ing astaning Nalindraing Maespati Prabu Sri Arjuna nedya nyingkirake mungsuh ratu sewu negara mboyong marang Dewi Citrawati kadange werda Prabu Citrasena
lamun tau ingsun utusan doh nyono cerak nyono podo mestani lamun alindring mais pati kuwi alindring keng jirih getih wedi mati lamun alindring mais pati kuwi pindane wong wadon pepinjungan mulo babakan iki nedya ingsun petung luwih dhisik aja nganti buntung ing tembe mburine sapa ingkang pantes minangka dadi utusaning alindring mais pati apa kudu panjenengan ingsun dhewe ingkang cedhak ana ing negara Magodha Yai Surya Kethu Kalingga Prana apa dene Pati Surata. Jagat wasesaning Ubathara, wayah Bathara jagat Pati Surata wonten timbalan sinuwun. Tanggaping gati sira patih ingsun dawuh supaya amiji marang pisowane nom-noman ingkang padha den rasani dening para kawula. Yen ana wujuding bocah nom ingkang nglakoni tapa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati. Jumbuh kan menapa sampun buat duka dawuhaken diweji. Lari menika sampun kula larapaken dhateng kersanipun Gusti kula ingkang sinuwun sumangganipun badhe murba lan masesa dhateng nem-neman. Ingkang sajakipun sampun kumawantun halampah tapa pepe wonten alun-alun negaring Maespati. Iya, Pati Surata. Prayogakno nggone rong adem ingsun nedya ndangu kelawan nom-noman ingkang wis wanita apa PP ana ing alun-alun negara ing Maespati. Purbawasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Bocah nom. Apa ta sababe dene sira alaku ta apa PP ya mung sadurunge. Sira kuwi saka ngendi? Lan sapa? Aranira dene sira sowan marang negara ing Maespati wani gawe kawigatening nata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra ing nedhenganake pasewakan sira alaku pepe ana ing telenging alun-alun negara ing Maespati apa ta sababe lan dasare apa nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala jersak mangke kula sampun nandhang kalpatan dene kula wantun alampah tapa pepe wonten ing alun-alun negaring Maespati satemah paduka Gusti kula sanata amiji pisowanipun ingkang abdi inggih krana menika ingkang kula antu-antu sinuwun mengkono kasinggihan mekaten yen to pancen ingkang dadi niat sira sowan ana ing ngarsaning nalindring Maespati sira kuwi sapa nami kula pun Bambang Sumantri aranmu Bambang Sumantri kasinggihan mekaten wingking saking pertapan jati sarana atmajanipun Begawan Suwandagni sira mburi saka pertapan jati sarana atmajaning pendhita aran Resi Suwandagni kasinggihan mekaten Sumantri wonten timbalan apa ta sababe dene sira wanita apa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati yen to darbi kekarepan mara diagi aturna marang panjenengan ingsun matur sembah sewun wonten tanpa pepindhan dene paduka Gusti kula sanata ing Maespati mboten paring pidendan dhateng lampahipun ingkang abdipun Bambang Sumantri Sumantri wonten timbalan gage matur ingkang prasaja sesembahan kula Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna estunipun anggen kula bidal saking pertapan jati sarana nalika semanten nuruti dhateng krenteking manahipun ing abdipun Bambang Sumantri dene ngawuningani negari Maespati ingkang kuncara Hanjayeng Bawana satemah sedaya sami ngraosi dhateng kanalindran paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Harjuna Sasra Bau tumunten tuwuh idheping tekad kepingin sangat kula menika suwita wonten ngersa paduka Gusti kula sanata mboten ketang dipun dadosaken juru pelados miwah kula juru pengangsu tuwin alitipun kula dipun dadosaken abdi ingkang badhe gulawentah dhateng titian paduka kula mboten badhe suwala syukur bagi sinuwun sowan kula ngersa paduka Sang Nata Prabu Sri Harjuna Sasra menika kala wau kula kadhawuhan supados dados peranganipun prajurit ingkang kapacakaken wonten ing Rana Madyalaga karana mboten ketang sekedhik
ingeng abdi pun Bambang Sumantri menika sampun kinantenan kaprawiran tuwin kasekten ingkang sak mangke sageta kinarya sura nanggen kula suwita dhateng paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabahu sageta tinampi dados abdi prajurit negari ing Maespati sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kambit sampeyan nglakoni topo PP enten alun-alun negari Maespati wiwit saka Jati Sarana sampeyan nggenipun kepengin suwita ngersanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra. Kula weruh saka kadohan sampeyan pun ditimbali kali Patih Maespati, kula ajeng nyuwun dawuh pripun dipun tampi napa mboten den Kakang Semar. Nalika semana aku tinimbalan dening Srinata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu nggih. Terus aku wis ngaturake apa kang dadi wigatine lan niatku nggone bakal suwita. Lan aku ngaturake marang kabisanku nggone olah kridaning ngayuda. Ngaturake marang kabisanku nggone wis sangu marang kasekten nanging Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu tumuli paring kewajiban karo aku yen aku bisa nglakoni bakal tinampa minangka nayaka ing Maespati. Nanging yen to gagal wigar aku bakal ditugel guluku ning negara Maespati. Kakang Semar, kula rampun matur to Ndara. Suwita nalindra menika mboten gampang. Wedaling atur sampeyan menika kudu nganggo ukara sing ditata aja nganti nyocok penggalihe panjenengane. Sampeyan ngaturake bab kabisan olah kridaning ayuda ya kasekten sampeyan. Teng ngarepe ratu kok sampeyan pamer kasekten niku pripun? Mula ya ora aneh tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna paring kewajiban karo sampean niku mergo sampean wis pamer kabisan ngersaning siun Prabu Sri Harjuna. Aja kesusu muluk sabab atur sampean sing kados mengaten menika kala wau menika mangke malah pandhakwanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna. Panjenengan sinengguh wong sing seneng pamer, seneng kesusu selak dingerteni kabisan sampean. Apa-apa niku supaya dingerteni kabisane kepinterane menika anut wanci anut lelabuhan. Mboten kok terus pamer kula isa niki, kula isa kaya ngeten, kula isa kaya ngono. Nek urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya? Iya, Kakang Semar nggih. Terus pripun? Aku ki nyingkirake wadya sewu negara ingkang ngepung negara ing Magodo. Nanging welinging Sri Harjuna Sasrabahu sanata ing Maespati bebasane ngluruk tanpa bolo menang tanpa ngasorake. Bambang Sumantri kadhawan ngundurake wadya bolo sewu negara nanging siji wayaja nganti ana ingkang dadi Banten. Kakang Semar,
wiwit saka kedaton nganti tekan kene ndak olak-alik rasaku apa ana ing atase wong perang tanpa nganakake bebanten monggo utamaning wong perang mono petungane mung siji mati loro mukti sing mati ya bakal tekaning pati sing mukti bakal menang jroning peperangan apa ya kelakon aku nyingkirake wadyabala sewu negara mongko tanpa memateni siji wae iku ingkang dak petung abot Kakang Semar alaniku ketoke ming seklimah ngendikaning sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra Bauning nek tumrap sampeyan sing ngajiwa satriya niku angel digayuh ngluruk tanpa bola menang tanpa ngasorake niku tembung ketoke ming sepele nek dilakoni pancen angel ngono padha karo jajan ora mbayar ya Truk heeh nembung tanpa ngucapke menune oh mangan tanpa sendok mm-hmm. Rampung tanpa bayar kuwi ya angel kuwi jenenge utang ayo bener kok nek ya tembuke sinun Prabu Sri Arjuna Sabra kuwi ya jero banget jero mula ndara sumantri mula bingung penggalihe aku kudu kepiye kakang yen to kateman aku ora bisa mundurake Nalindra Sewu Negara baliku marang Maespati mesti nandang sastra wirang gedhe-gedhene aku bakal ditugel gulune dening Prabu Sri Harjuna Sasra Bau. Mula Kakang ndak rewangi utawa ndak suwun rewang marang Bambang Sumantri ngiguke perkara iki Kyai Semar. Semari koden prayetna semuri resiko balik Titiyoni kondoyoni om kucap kata itu naga semanten bingung bingung penggaling sang Bambang Sumantri nalika semanten tapi dawipun sang Prabu Sri Harjuna Sasra kinen ngundura kinalin terus sewun goreng yang ngepung garing magodo paran diring mangke jroning bingung kedadak ingkang nyop saking dirgantara nenggih kadang tarunane Bambang Sumantri nenggih Bambang Sukasarana ya Bambang Sukasarana nalika semanten ingkang dipuntilar dening Bambang Sumantri wonten ing pertapan Jatisarana sumusul ingkang raka tumyo saking dirgantara kagiat kadrakasan Bambang Sumantri mulat ingkang rayi Bambang Sukasarana Tan Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu omong pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup omong Kakang Semar adiku lanang nusul Kakang Ndara Sukasarana. Wah, pancen bocah ora iso ditelapke. Wo, Ndara Sukasarana nusul, Truk. Heeh. Tuyule nusul, Truk. Gong, eh. Iki arep kaya ngene iki adine Ndara Sumantri, mireng Ndara Sumantri dipanah ndasmu. Ngene iki adine kok tuyul. Piye baguse kaya ngene kok tuyul. Petro ngece aku kowe. Lho to ya malah dikira ngece ora. Kadangku Yayi. Adikku di adikku wong bagus Sukasarana padha rajo sak praptamu Yayi. Pangestune Kakang Ati seslamet tak aku ya Kang. Aku ngaturake sembahku kekatur. Yo tak tompo cah bagus. Kena ngopo kowe nusul karo aku? Kowe kok ngono to, Kang? Kok kowe ngalika semono aku mbok teturu, mbok elus-elus bathukku nganti aku turu. Bareng aku nglilir aku tangi Kakang Ati ora ono, Kakang Ati ninggal aku.
Aku takon bapa Suwandakeni jare Kakang Adi bubudal ning Mayaspati arep suwita Prabu Srindang Mulya Sri. Malah lagi. Sri Arjuna Sasrabahu. Sri Arjuna Sasrabahu. Mula aku terus nusul mrene Kakang Adi kowe ora tresno karo aku. Monggo aku tresno karo kowe lo Kakang Adi lakon dadadati kowe ora sayang karo aku. Sukasrana, aku tresno karo kowe di. Ya mung aja nganti ngribeti lakune kadangmu. Mula kowe itu mulai tak tinggal. Aku jaluk ngapura ya Sukasrana. Ora dadi ngopo kang aku ki ora arep mbebeta kowe le suwita. Nek-nek kowe isin duwe adi aku, aku engko tak orang eto kang aku ora apa-apa ning aku ora ado-ado karo kowe kang aku ora iso nek kon ado karo Kakang Adi. Iya. Iya Yayi. Aku ora bakal ninggal kelawan si Adi. Temenan-nanan ya Kang. Iya. Ora pusi aku to Kang. Ora cah bagus. Wong rupane kaya ngene kok tresnando Kakang ne luar biasa ya, Tru. Ha iya. Nusul mrene kok. Ha iya. Kakang ne bagus kok adine kaya totok uwak kaya ngono. Sukasarana ya Kiswan. Ha iya. Kakang ne Kakang Mantri iki bagus e ora jamak kok. Adine letek kaya ngono. Ya men ning ampuh. Ayo ampuh pil karo Ndara Sukasrana. Kowe kok katon sedih to Kang, ora kaya biasane akeh ngendikane. Ku kowe apa ora ditampa le dadi nayaka Mamaespati Kang? Ora perkara kuwi Sukasrana. Lalalala piye? Aku nampa dawing Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Heeh. Kusik Sukasrana ngenteni mburi kelir leren le omong-omongan sik. Keseron banter banget. Lala iki do mepet kelir kok, Kang. Gek do omong-omongan perkara gawean, dadi aku malah kisruh pikiranku. Ya Sukasrana, piye piye ngendikane Prabu Sri Arjuna? Aku kon ngundurke ratu sewu negara kang ngepung negara Magadha. Lah kene ming kaya ngono. Kok kowe kok bingung wong Kakang Adi iki sesekti mandraguna. Kakang Adi iki digdaya. Kok perkara ngundur kira ratu sewu negara we bingung. Ana tembung ingkang gawe bingung pikirku. Tetembunge piye? Sumantri kowe ngundurke mungsuh bebasan ngluruk tanpa bolo, menang tanpa ngasorake. Mungko ora entuk gawe pepati ratu siji wae sewu negara kang tekaning pati. Kepiye nggonku bakal tumandang Sukasrana? Mula sok niki ngejak adine ya Kang. Iya. Lah aku ki tok jake ora tau arep ngridu uripmu kok Kang. Iya. Arep kaya ngene iki aku sithik akeh iso tetulung Kakang Ati. Iya Sukasrana. Wewe saiki kowe mangkat to. Mangkat nendi? Magadha no. Aku ketemu Ratu Sewu Negara. Lalala iya. Mengko piye nggone ngasorake Ratu Sewu Negara supaya aja nganti ana korban. Lala dimu aku Sukasrana kon ngapa? Memengko tak ewangi kok kowe ora usah kuwatir. Mengko no Yayi. Heeh.
Mengko kowe sing maju, mengko sing nibani kekuatan supaya ratu kalah kabeh adimu Sukasrana, Kang. Adikku di, adikku. Jebul tinemune gedhe dayane tumrap pun Kakang gone kepengin suwita marang ratu. Nanging emane aku ora bisa nganti si Adi suwita marang Praja Maespati mergo raganing si Adi ingkang sarwa kuciwa. Aku ora apa-apa, Kang. Aku kira apa-apa. Kowe dadi nayaka, aku mung dadi wong lumrah. Ngene iki aku ora masalah kok, Kang. Sing penting kakangku iso dadi nayaka Maespati. Aku nyawang sampean mukti wae aku wis seneng kok, Kang. Memelas ya, Gong. Ora ana lho buta apike kaya ngene. Kakange pengen dadi nayaka Maespati, dheweke ora iso dadi nayaka Maespati ming cukup nyawang rasane wis seneng, ning ming siji syaraté aja nganti ditinggal. Aku aja tak tinggal ya. Ora. Pokoknya aku karo kowe, Tru. Pokoknya kowe rekoso aku mukti. Aku sanggup jenenge ora sebaya mukti sebaya mati. Ngusak kawinake dhewe yen ngono aku tak mangkat ning magodo. Aku ngawat-awati kowe saka Ndirgantara ya, Kang. Engko nek ana apa-apa mbatino aku teko wis aku teko Kang ngewangi kowe. Iya Sukasrana adiku cah bagus. Garang maju mrene. Waduh cilaka iki, Tru. Wonten dawuh, Dara. Engko kowe sing ngajani Kakang Ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani soale aku ngerti sipate wong matane kira ngene. Halo Semar Indo masalah. Lunga sike. Mboten nggih, sumpah mboten. Meripat wira kompak kok. Apa meneh hatimu kon kompak karo cangkemmu. Kuwi nek nganti ngajari Kakang Ati ninggal aku titen ana wak cokot. Waduh. Mboten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petro. Ngono kowe minggat Petro kon maju. Petro. Timbali Satpol PP. Gareng yo ya isa-isane nibake perkara ning aku to yo. Petro koko wis sing ngajani Kakang Ati. Mboten, malah kula wau ngelingke Kakang Ati. Kakang Ati ndas mung jeblok kuwi. Sing entuk nyeluk Kakang Ati iki ming aku, kowe aja melu Kakang Ati anu Ndara Sumantri. Kula wau den mesakake ngeng rayi. Terus Ndara Sumantri, Petro, aku kudu tega karo adiku yen ora ngono ora bakal ditampa dadi nayaka Maespati. Yakin sumpah. Kowe wani sumpah? Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora sah sumpahe wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora. Nan la sing aja-aja iso apa sing boten seneng kali sampean niku niku. Boten seneng kali sampean. Engkon maju rene. Gong, timbali Ndara. Kon ngapae? Entuk sangu. Garing entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apik aku karo kowe. Kok kon basa, apik aku dengkulmu melacat. Arep apik kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong. Nyotol nyemelangi ora
kelingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani kakang ati kon ninggal aku. Ora. Iya kene aku ora ngajani. Anggeme ngece aku. Kejem tenan iki. Bop potol. Ponokawan nang anggere mengko ngajani kakang ati titenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah ora iso ra payu iki nang. Endi tenono wis kono nusula gareng karo Petro. Aku sing tak curigai kekowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kira iki ngece kowe ya. Gumun aku. Ndara Suwandag niki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji Bagus ora jaman sing siji kaya ngene. Aneh kowe ya wis pasti kok ora rasa ngrasani aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul kakang ati nggih. Ku anggere akon kakang ati ninggal aku ditenono. Kakang ati kakang kuku sing detak tresnani aku neng dirgandara ya kang nek ana apa-apa batina jenenge adimu sesuka sarana aku mesti teko kang mesti teko. Sang morbeng rat oh
ning sahanane engkang ong iwan kanang sihing tase mawah buka sawegung sa mering telan jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngur gawe kaget durung nganti panjenenganing sun medhar pangandikan la kok ana sawijining nom-noman ingeng sowan ning negoring Magadha bocah nom padha kandhelan sak praptaniro ana ngarsaning sun lan kowe kuwi sapa? Dene tanpa tinimbalan wani munggah ning datul ya negoring Magadha. Nunamin pasang kaliman tabi tinebine ing lho dene dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi paduka ndangu kaliyan kula. Kula menika wingking saking pertapan Jati Sarana. Ing sudi mestani dateng kula pun Bambang Sumantri. Wondene sowan kula menika dados pengawakaning nalindring Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Lho. Dadi pengawakaning nalindring Maespati sinuwun Prabu Harjuna Sasrabahu kasinggihan mekaten. Mugi dados ning kawuningan sinuwun. Nalika semanten Prabu Sri Harjuna paring dawuh kanjeng ngabdipun Bambang Sumantri. Bilih nampi nawala saking paduka Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena ing Magadha. Bile negari Magadha ki nepung wakul binaya mangap nalindra sewu negari ingkang badhe ngayunaken ingkang inggih menika pepundhen kula ing Magadha pun Dewi Citrawati tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna utusan kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri kula ingkang dados pengawakaning nalindra ing Maespati kewajiban anundung dhateng nalindra sewu negari miwah sak mangke ana tepi sayembara paduka Gusti kula sanata sinten ingkang saged nyingkir kenalin dulu sewu negari badhe pikantuk triman inggih menika putri saking negari Magadha Gusti Ayu Citrawati menapa ing sampun dipun dawaken Prabu Sri Harjuna menika kala wau tumunten kula estokaken dinten sak mangke kula sampun pepanggihan kan paduka sinuwun Prabu Citrasena kula ingkang badhe nyingkiraken nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magadha namung kemawon langkung prayogi menawi kula nyuwun idi parilah paduka sinuwun Prabu Citrasena ing Magadha Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena ing kagatri sang kapirang rinangkul kinempit kempit ngong dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ong jagat Dewa Bathara Sumantri wonten timbalan ing adaw selagi akeh para nalindra-nalindra ingkang padha mlebone sayembara wae ora keduga mingkirake ratu sewu negara para satru ingkang kondang sekti kalintang jayaning perang kabeh gagar wigar tenantuk karya ewa dene Sirasa Malana ngatonake kesaguhanmu minangka wakiling Prabu Sri Harjuna Sasra Sumantri patembaya ing Magadha ora pilih-pilih sapa ingkang nyingkirake ratu sewu negara keduga mboyong lan Mbak Yuku kakang Mbok Ayu Citrawati ingkang mangkono ndak ilani sira metu ning sak jabaning rangka negara ing Magadha sarta
puru ono papan pernaing puru nalindro sewun goreng kempur do mesanggra ingin kapandikan Prabu Darma Wisesa yen to nganti sira iso ngundurake Ratu Sewonegoro boyongen Mbak Ayuku Kakang Mbok Ayu Citrawati prasto dha paduka sinun Prabu Citra Sinokli lan Anukula madal pasilan ngestu padha dhateng dawuhipun Alindring Magodha surti ing ati-ati duga-duga digawa Bambang Sumantri. Sumangga kanggro sesumbar lindu bumi konjing kumaludha kuntur ketup lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara jagat Dewa Bathara Yayi Darma Yaksa ana dawuhmu apa Kakang Darma Wisesa Yayi Darma Kumbara ana dawuhmu apa Kakang Yayi Darma Sucitra wonten timbalaning ngadawuh Kakang Reng sajaiki Ratu Sewonegoro jenenge nganggo Darma kabeh ana sing jenenge Darma Wisata ora ya ora ana Darma Wisata ning ngisor kretek ora ana ngisor kretek ora. Apa iki pawongan nom-noman sing gawe geger pesanggraning Ratu Sewonegoro? Saka pangiraku pancen bener iki Kakang. Ingkang sumbar manguwuh-uwuh nganti aku lawan Kakang Darma Wisesa metu saka jroning pakuwon. Walah dalah sugih kendel bondowani. Wani manjing ana ing pesanggraning Pura Nalendra Nalendra Sewonegoro. Kowe sapa? Takon karo aku utusaning Nalindring Maespati aku Bambang Sumantri. Bambang Sumantri, iya dasar para nyata. Luruh bagus. Wah. Wong bagus-bagus emane ditutke kirik telu. Loh, dalane kirik ning meneng wae klethake dhase. Menungso e kirik. Lho, iso omong. Le. Terwelu. Hai ratu lho, men ra urusan ngene menungso padake kirik. Lho, iso omong sapa jenengmu? Takon karo aku. Abdining Ndara Bambang Sumantri, Nala Gareng. Nala Gareng, Bambang Gareng. Bambang Gareng. Oh iya no, abdine nganggo Bambang. Sing dhuwur sapa? Bambang Petro. Bambang Petro. Iya, dasar para nyata. Abdine Ndara Sumantri. Sing mulih sapa? Joko Bagong. Kok beda dhewe to, Gong? Aku ora tau seneng padha. Bedani lho, Bambang. Mah kabeh nganggo Pak Bambang tuku gedang. Amah. Ya wis sakaremu, Bagong. Prabu Darma Wisesa. Niatku pancen wis gembleng, nggonku bakal nyingkirake Ratu Sewonegoro Jongangsi gawe geger kahanan negoring Magodha. Mula Kang Sangka kuwi mumpung durung tekaning pati salah sawijining Ratu Sewonegoro padha mundura aja ngayonake marang Gusti Ayu Dewi Citrawati bakal binoyong Bambang Sumantri ana negara ing Maespati. Wah, dalah sugih kendel bondowani. Sumuk nyawamu kuwi wani nantang karo Nalendra Sewonegoro. Seminggiro Kakang sepiro kekuataning Bambang Sumandra mesti dadi isen-isen ning wadukku. Hak tadah kala mangsa ora sakakan gunem tanpa gunayo kaya aku sing bakal tekaning pati. Kula terus minggah Koko Prabu bari kula ajar Bambang Sumantri kemewat gunemipun. Thank you.
selamat ya. Saking ukae kok Den. Nek kekuatane terus sing menang sampean. Wong nyatane ratu sing sepisan wau mangantem segon sirah plotak. Kula krungu saking ngriki. Iya Petruk. Candak sirah jebleske lemah. Tus. Semaput dadi royongan. Iku kekuatane terus sing menang sampean. Ning perkara ukae. Ha mriko sewu negara pirang-pirang kalah siji maju loro, kalah loro maju telu. Petruk, nun, mbok nek ngerti bendarane ngene iki diwangi. Ora mengkake cangkem. Anu ku nyeritake, wah aku ora butuh cerita. Sing dadi nyatane. Ora gelem nyambut gawe. Nanti reng, lho aku ki abdi setiae. Tonton kekuatanku. Ku nek manti mati lho reng, mati mbok wis. Nolo garing hati-hati nggih, ampun kuwatir. Nek ming mungsuh ratu e. Wes pokoke gertak dulu. Wah, edan kowe ya edan. Iki apa iso perang? Lho, aja ngena karo aku. Tanganku kemlawe ngene iki tiba nang sirahmu ra sikar dadi loro. Aja duna. Wah, kowe wareng wangi bendaramu mati. Ora iso modar kowe. Hop, jebleske. Iya. Candak jegroke lemah. Yes. Kowe dian edan apa? Oh, wo, wo, et. Nah, et sit. Ya. Sit. Sit, sit, ya, ya. Oh, et. Iki apa diku angel dicekel iki? Ora iso. Mantan cobat ya, ayo. Iya, et. Ya, hop hop atias, iyo, Melayu, ada, ambekane entek, ayo, maju legane ngati, oh at, ya, hot et ho, ah, bis, canda set jeluk cek mati, teneng aku gue. Eh ampuh to ndasku. Tak kira watu e, watu cengelmu. Kuwi mlenthong ki. Ana wong nonton disaut dikeprukke. Nyatane ratune semaput to. Mampun-mampun ora. Genti kowe, Gong. Aduh adi aku. Aduh adi. Aja mlayu. Aduh. Oh iya. Wela, andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira nek andang lemu. Adine nolo gareng ya yo.
mu biar meniki cah ampuh rame ngendain do kakakmu mau sing cilik mau ngendain do aku sengorain do ngge gede nawa mutar hai eh dia digabung mempeng tani terus le wah aku seneng delok ah mutar wait ayo wait loh, dobel ya men tenang gong, tenang gong tenang, tenang, biar wis rada mumet ya mas ya teruk teruk biar, biar, biar gong, biar mati weh kono kawan yang ngewangi bendarnya mati mboko si aik Gong. Gong. Gong ora mbegan. Gong. Mau nek ora kuat awake iki rasa gelut to, Le. Kowe kenapa, Gong? Kok ora mbegan? Tak juga kesega ya, Gong. Heeh. Oh. Ngelih kok ya. Perang karo madang iki mumet to. Ning karo tangi, karo tangi. Wedan glenen tenan akeh tenan. Pindah le. Ngopo e? Butane gedhe banget. Tak lawane. Aja, Gong. Aja, aja ku kalah tenan nek karo kae. Ora masalah. Ora wedi kok. Terus aja tok awakmu ngene. Tak lawane ora usah, ora usah. Kowe kalah ora wedi dijake cah jire ora. Wah, jikur gede banget. Ya gelak limbang. Loh kok nyelip, Mbong Risang Sumantri. Nalika semanten mulat sakataing para Ralendra sewu negari. Ingkang samya ngepung Sang Sumantri sigra mundhut jempare ngarsa den dawahaken mring sangganing para Nalendra sewu negari krana sampun saged boten saged meper mubal babaling karepson mulat Sang Sukasarana kakang ati aja kakang aja ora bisa omong to Kang. Ora ngeluruk tanpa bala memenang tanpa ngasorake gege aja nganggo pusaka nek-nek kowe ngetokke jejem-jem. Nganggri kleru lak buantem ngrikil. Jemparing engko kowe bakal mateni karo Ratu Sewu Negara. Adiku, diadiku Sukasrana. Pun kakang bingung kudu kepiye yayi kok kowe ra wis tak kandhani to nek-nek kowe bingung kowe mbatino aku lala kowe kok ora mbatin aku kok kowe arep nglimpekke aku meneh ya Kang ora yayi ya mung pun kakang lali arep ngopo yayi kowe rasa bingung kok kowe ngadeko nang kekene wae mengko sing nibake daya kemandhen aku Ratu Sewu Negara kae tak gawene lumpuh mergo saka adimu kuwi tenan cah bagus iya Kang masa aku menipu mergo srawung ro kowe kae kene basa ndurene yo tak kandhani soal e ha iya menipu ki apa masa aku ngapusi karo kowe ora Kang aku gak ngapusi iya terus kepiye aku tak ndelik nang mburimu
Kok kowe rasa wedi ngene ana ratu teko sing nibani kekuatan aku Kang adikku diadiku suka sroto. Waduh, mati aku iki dayane apa? Waduh, aku dadi otot bebayuku kaya ilang. Ngobahke sikil wae ora iso iki kaya kena apa Kang. Waduh, mati aku. Mati aku lah kok dadi sikilku lumpuh kaya ngene iki piye mati tenan aku. Waduh, Sumantri, Sumantri aja pasang warat. Aku kok dadi kaya ngene iki piye Sumantri? Ampuh tenan kok. Ah, semo iso dating klumbre. Heeh. Mun bojone dhewe digawe ngono wae, Putra. Amen ngopo? Men ra rewel. Ora tau rewel kok bojone kok digawe ngono dengkulmu mlocot ora. Ayo kowe teluk apa ora? Kowe ora ngaku kalah karo Bambang Sumanto aja takon dosa ora tak gawe. Sedhi longgonmu nandang lumpuh nanging selawase urip. Wis ora ana gunane lehmu dadi Nalendra. Waduh, waduh, Bambang Sumantri aja. Aja aku nyuwun pangapura. Aku ngaku kalah. Yo, aku ngaku kalah. Yo, aku yo ngaku kalah Bambang Sumantri. Apa buktine lamun Prabu Darma Wisesa sakwadya balane ngaku kalah? Sepisan kula mboten badhe wantun kaliyan Raden Sumantri. Angga kalih kula ngaturaken tandha yektos menawi kula kawon. Inggih. Inggih Raden, kula iki nandhang teluk kaliyan panjenengan. Kula ngaturaken putri Domas cacah 800. Mugi samangke kula trimboyo. Lan dados kukupanipun Raden Sumantri nggih Bambang Sumantri. Iso tak cekeli kang dadi gunemamu Prabu Darma Wisesa. Mboten sabab saking menapa nyataripun kula sampun nyak matur bilih kula sampun tobat lanipun Raden Sumantri. Yen pancen kowe wis nendang tobat sak pirangan wadya balamu Ratu Sewu Negara kon lunga saka negara Maguda bali marang papane dewi-dewi dene pandiganing Ratu Sewu Negara Prabu Darma Wisesa ndak kanthi sowan marang ngersaning Prabu Citrasena matura yen pancen kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Kanthi mengkono ana seksine Prabu Citrasena ngerti lamun Ratu Sewu Negara wis bisa dikalahake dening Bambang Sumantri. Nggih, nggih, kula nderek Prabu Darma Wisesa ingin ndak kanthi munggah ngersaning Sang Prabu Citrasena munjuk atur lamun kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Iye ngestaken dawuh. Malah samangke kula ugi badhe nglarapaken pandeganing putri Domas cacah 800. Inggih menika pun kadang kula yayi Dewi Darmawati samangke badhe ngirit putri Domas. Sedaya badhe suwita dan manut dhateng pangrehipun Sang Sumantri. Ya Prabu Darma Wisesa, ayo ndak kanthi munggah ning Datur ya negoring Magodo suwan Sang Prabu Citrasena. Monggo, monggo Raden kula dherekaken monggo. Oh,
kacaryan putra lamun kawekasan yeka wis anggene maya ngong wis anggene maya Wisnu Pratinto Bambang Sumantri wonten timbalan ing dawuh sinuhun ature patih ingkang kunjuk kelawan alindring magodo lamun sira Bambang Sumantri bisa ngasorake wadyabala Sewu Negara menika ingkang dados bukti Prabu Darma Wisesa ingkang sampun kula beto mangarsa mangersanipun Prabu Citrasena sinuhun sepinten kalawatanipun ingkang abdi pun Darma Wisesa kula nyuwun pangapunten kula sampun ngakeni bilih kula menika kawon kaliyan Bambang Sumantri. Mila sak mangke kula badhe ngaturaken inggih menika tandha anggen kula sampun kawon kaliyan Bambang Sumantri tumunten Raden Sumantri kula caosi inggih menika bebingah wujudipun putri Dumas cacah 800 ing kapandhikan rayi kula pun Darmawati. Ila dalah jagat dewa bathur ya jagat pangestu ngkur. Yo sinuwun. Ora dadi ngopo. Lan gandeng sira wis kalah kelawan Bambang Sumantri ndak jaluk inggalo ninggalake negara Magodo. Supaya negara Magodo katon ayem tentrem ora padha kuwatir sangganing para kawula negara Magodo. Iye, ngestaken dawuh. Namung semanten kula ugi badhe anagih dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaken. Menawi kula saged ngunduraken alindra Sewu Negari saking negaring Magodo. Kulo kedah amboyong dateng ingkeng Mbak Yu inggih menika pun Gusti kulo Gusti Ayu inggih menika Citrawati sinuwun kados pun dimenggah pangandika paduka ingkang sampun kapireng dening jagat menika diweji Nalindra Mekmarta Tama Mangyat Kurda Mangyat Kurda Kota Kaping Kakang Mbok Ayu. Ana dawuh mopo Yayi? Yayi Citrasena. Jumbuh kan menapa ing sampun kula aturaken dinten sak mangke sampun mboten saged selak malih. Bilih Kakang Mbok Ayu badhe kaboyong sowan dhateng negaring Maespati kinersakaken alindring Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra. Ora bakal gawe tetel kan alindraning adiku Prabu Citrasena. Apa yang wis didhawuhake dening Nyai Prabu Mbak Yu mumung mung sak derma ndederek Nyai Prabu ala dalah menawi ngaten sak mangke paduka Kakang Mbak Ayu Citrawati kula aturi nderek tindhaipun Bambang Sumantri kaboyong dhateng negaring Maespati yen to pancen mengkono aku yo mung saguh yo mung muga-muga sak pungkurku saka negara ing Magodo Yayi Prabu enggal entuk tetimbangan yo Yayi Prabu mangke menawi Raden Sumantri menika sampun mboten ginakaken putri Dumas ingkang cacah 800 samangke kula badhe palakrama anut dawuhipun Kakang Mbok Ayu Citrawati banget ndadekake bombong atiku ingkang mengkono aku nyuwun pamit Yayi Prabu. Iye, sembah kula ngendhalaken jengkar paduka. Sumantri, wonten dawuh Gusti Ayu. Ayo derekno aku. Prapta ana ing negara Maespati, Sumantri. Sewawi, Gusti Ayu kula derekaken sinuwun kula nyuwun pamit yo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bambang Sumantri. Wanodya yutama ngambar arum ngambar arum sangkusuma gembrang-gembrang yen ngandika Sumantri kula wonten paring adawu kepiye munggu ngene bakal lumaku saka ing Magodo tekaning Maespati Gusti Ayu. Kula sampun kaparingan triman wujud rata saking ing kengrayi Prabu Citrasena.
Mila dinten sak mangke monggo keparenga manpan wonten ing pakedonganing rata. Kula ingkang badhe angusiri lampahing rata prapting negari Maespati. Sumandri apa ora luwih prayoga lamun sira kelawan aku mapan ana ing pagedonganing kreta. Tumuli mengko dawuh kelawan kusir saka negara ing Magadha dosa menapa ing badhe kula sandhang. Jer paduka badhe kinersakaken dening Sang Prabu Sri Arjuna Sasra. Kula wantun tunggal sakrata kan paduka Gusti Ayu. Tanpa dimangke kula badhe pikantuk dedusan saking Prabu Sri Arjuna. Monggo paduka latri manjing pagedhonganing rata kula ingkang mapan wonten ing pakusiran ingkang abdipun sumantri ing badhe ngusiri tindak paduka Gusti Ayu Citrawati.